Atusan sak isine limbah sing diduga jenis B3 karo bahan bahaya ambek beracun iki ditemokno warga nek lemah kosong. Warga njaluk ben pemerintah secepete mindahno limbah kuwi merga bahaya gawe warga sak panggon. Warga Desa Banjardawa, Kecamatan Lengkong, Kabupaten Nganjuk nemokno tumpukan limbah nek jero sak nok lemah kotong sing rencanane ape dibangun pabrik. Merga dianggep mbahayani, warga akhirnya nglaporno nok anggota pecinta lingkungan hidup. Ngentokno laporan, Arif Rahman selaku aktivis pecinta lingkungan karo loro rekane langsung moro nok panggon temokan gawe ngecek kebenerane. Sakbare dicek tibake bener nek bubuk ireng sing dibuak nok Desa Banjardawa kuwi limbah bahan bahaya karo beracun. Wonge njaluk ben dinas secepete mindahno limbah kuwi. Soale mbahayakno warga, masya jarak teko panggon limbah karo pemukiman sekitar 100 meter. Arif Rahman akhirnya nglaporno hal kuwi nok Polsek Lengkong karo Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Nganjuk. Arif Rahman pecinta lingkungan hidup ngomong nek panggon iki ditemokno 3 titik buakan limbah. Sakliyane nek panggon kuwi yo enek siji panggon meneh nek hutan mlebu Kecamatan Jatikalen sing akehe luwih teko 100 sak isine limbah B3. Wonge wis nglarifikasi nok PT sing enek nek jero ada limbah kuwi, tapi urung ngentokno kasil sing muasno. Merga PT mbantah nek limbah kuwi ora teko kono, masya kabeh ada limbah enek tulisane PT kuwi. Sauntara kuwi Sujito, Kepala Dinas Lingkungan Hidup sing enek nek panggon nolak dikonfirmasi perkara ngenteni laporan resmi teko pecinta lingkungan hidup. Ben dinas iso njupuk sampel gawe nglakoni uji laboratorium. Ahmad Sarwani, JTV.